Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadrati Rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi. Lahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Imam Ghazali. Muhammad Salahuddin. Nafa'an nabihim. Bismillahirrahmanirrahim. Yang masihin al-mu'alimnya. Wa hadrati abaina wa ummahatina lahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmadal Mustafa Sayyidi Mursalin wa ala alihi wa sahbihi. Ya Rabbi bil Mustafa balik maqasidan wa ghfir lana Mama doya wasi'ah. Sallallahu rabbuna ala nur Ahmadal Mustafa Sayyidil Mursalin wa ala alihi wa sahbihi. Ya Rabbi bil Mustafa balik maqasidan waghfir lana ma madaya wasi'al karami. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana asrarihi bidarini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa inna bayanul ma'an ora dawai ya. Dawai keterangan obat yang bermanfaat untuk menghadirkan hati. Iki bayanul ma'ani. Bayanul ma'ani keterangane makna batinati kang batin. Alati kang biha kelawan ma'anil batinah tamayyazu dadi beda apa hayatus sholah uripe sholat. Sholat dikatakan hidup. Sholat kan dingin diterangkan udah karo wong. Ya neng wong mati neng urip. Kenapa kok mati? Mari organ sing penting ora berfungsi. Lah iki site makna yang batin ini bisa ndadekno salat hidup. Carane piye? Isine salat berfungsi saurip cara wong ora nang ruwe mesti mati. Lah ruwe salat iki usuk iki. Yasma'u kumpul apa tilkal ma'ani mengkono makna ala kasrotia sertane akeh. Secara gemblengan makna batinah iki akeh. Tapi sitatu jumlah nek diringkes malah dadi 6 wae.
jane diterangno wakeh tapi direngkes dadi 6 sitatu jumalin 6 pira-pira gemblengan. Rupane 6 apa? Siji hudurul qalbi handire ati, loro watafahumu lan memahami apa yang dilakukan, memahami apa yang dibaca. Nomor 3 wa ta'dzimu ngegungno, punya rasa mengagungkan ngene Gusti Allah. Terus wal haibatu wedi, kudu duwe rasa wedi nang Allah nalika salat. Nek gak duwe ya ora iso makna batinah ini dicapai. Mana batinah ora iso capai akhire salat ya ora iso urip, cara wong mati. Terus waroja ada pengharapan, arep-arep rahmati Allah. Sing terakhir wal hayawisin, kudu ada sifat malu di dalam hati. Falanat kuru bakal nyebut ingsun, tenutur ingsun tafasilaha ing perinciane. Sing penak perinciane itu pembagiane. Lah iki bakal tak terangno jeneng Ghazali perinciane maksude 6 hudul qalbi tak bahum tandim sak terus iki terakhir haya bakal tak tutur penjelasannya, akan saya terangkan perinciana. Wis tak terangno summa asbabahan nuli sebab-sebabe. Wis tak terangno perinciane terus sebabe sit ngono piye. Terus Imam Ghazali dirinci sithik-sithik. Wis ngono sumal ilaju nuli nambahi fikti sabia ing dalam ngolehake, memperhasikan, memperoleh penghasilan cara mergane hasilé. Tak terangno perinciane sebab-sebabe terus carane memperolehnya bagaimana. Amat tafasiru anapun uti perinciane wong salat biar hidup cara wong aneng ruwe. Fal awalu mongko ute kang awal iku hudurul qalbi hadire hati isite salat urip kudu ati melok hudur. Maksude piye? Wanakne ngarepake ingsun bi kelawan hudurul qalbi yang dimaksud dengan hadire hati bi ayab rogo yen tong kosong apa kalbu ati min gairi saking liyane ma barang wa ute wong mula bisun iku menganggoni lahu maring ma wa mutakalimun lan ngomongi biiklan ma. Yang dimaksud dengan hadirnya hati dari Imam Ghazali ngosono hati dari selain Allah, dari apa yang dibicarakan, ngandirno hati ngosono liyane Allah. Bayakunu mongko ono apa al ilmu bil fi'li lan penggawian. Ilmu yang disertai dengan perbuatan. Terus wal qalbu lan ati makrunan kang dibarengi biya kelawan ilmu lan fi'il. Ya penggayus barengi takbir, rukuk saterusé. Wala yakunu lan ora ana apa pikir angan-angan atau pikir jailan iku
mider-mider tegese berjalan pikirannya kok berjalan melayang cara pikiran mider-mider fi ghairi ma ing dalam liyane ilmu lan fi'lun carane aja ngantek apa jenenge pikiran itu melayang tok ndi-ndi marai ati ki cilik nggo sakepel tapi kena ge ngadai pasar Sumberjo. Pasar Sumberjo sama gedene diadai nek ati cukup kok. Tanwir kok stai ngantek kok Pondok Lori gedhe jane. Pirang hektar tapi dilebono ati klebu kabeh. Marai mergane iki kudu wala yakunu lan ora ana apa pikiran jailan iku jailan iki basane memider temane melayang cara berjalan fi ghairihi ma ing dalem liyane loro kuwi wis iki maknane kudur qalbi gampangane sing penak ati aja ngantek melayang loro sing diterangno watafahumu memahami wong salat kudu memahami sithik salate urip memahami li makna maring makna kalami ucapan sing diunekno ki paham ihdinas siratal mustaqim roh artine amrun iku perkara waro'a sakburine to sakwuse kuduril qalbi hati wa utawi amrun istimalul qalbi iku condonge ati alal ilmi ngatasi ilmu bimakna lafzi lan makna lafaz sing dimaksud kuduriat paham no kene sing diwaca setelah hadir hati wonge iki condong pamane muni Rabbik firli warhamni sak teruse paham sing dunekno warfa'ni angkatlah derajat saya sak teruse warzukni berilah kami rezeki saya rezeki wis sing dunekno ki paham lamun paham akhirnya akan muncul di belakang hadirnya hati itu wakam pirang-pirang min ma'anin saking pira-pira makna lati patin kang latifah kang lembut bi yabhamu yabhamuha yang paham ha ing latifah sapa al musolli wong sing salat fi asna'is sholati ing dalem tengah-tengahe salat tamna'u kang nyegah apa makna latifah hu ing wong anil fahsai saking tumindak Allah wal mungkar banyak makna-makna yang latifah sing ndadekno wong salat bisa ngilangno lakon sing elek pamane makna Allahu Akbar piye muncul nggone makna latifah no ati akhire wong iso sadar selain Allah itu ndak ada apa-apanya Allah iso gawe langit pamane nak maca apa donga iftitah maca kabirau sak teruse kuwi
inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati kabeh lillah. Gak ana sing bandingi kuasane Allah. Wa umirtu wa ana minal muslimin. Ngakoni kula niki dados tiyang sing Islam. Lamun dihayati mergane pirang-pirang makna sing latifah sing dadi wong sing salat di tengah-tengah salat bisa wong iso ngilang lakon sing elek, lakon sing mungkar sebab makna latifah. Lah wong cara awak dhewe ngene iki ya angel tapi yo kok ngandelno la haula wala quwata illa kabeh ki Allah sing ngersakno. Lamun Allah ra ngersakno angel yo kok ngandelno kuwi tok. La haula wala quwata illa billah. Iso tok kene krana barokah iki nang ngelu kadang yo ora iso. Wone nang sikile nang loro nemen yo ora iso. Kene la haula wala quwata. Mergane salat bare yo ngono. Wong sing penting yo kuwi cara wong awak dhewe ngene iki sing atine sing akeh kotorane, angel resike iki yo ngandherno la haula wala quwata illa billah. Terus wa ta'dimu sing nomor 3 iki wa ta'dim kan dijelasno hudurul qalbi terus tafahumi memahami apa yang dibaca terus at-ta'dimu ngegungno iki sumbere cara ringkesane isi ati bisa midak bisa ati sing urip iki wa ta'dimu ngegungno waro'a ing gurine waro al kuduri hadiriati wal fahmilan paham. Mengagungkan Allah itu muncul setelah hadiriati lan mahami apa sing diwaca. Zaidun niku dadi tambahan alaihi ing atase karone. Udurul kolbi karo fahmun itu muncul. Lah muncul ki diarani takdim. Iso ngegungno Allah, mengakui kehebatan Allah. Wal hibatu utawi wedi zaidatun iku tambahan alat takdim ing ate ngegungno. Wong kok iso ngegungno itu sebabnya dia punya wedi Allah Maha Kuasa iso gawe srengenge sakmono gedene iso ngenteki wong sak kutha nggo 2 menit contone lindu iki sak 2 menit ngono tok wong sak eneng sak kutha mati kabeh ora wonge tok sak bangunane dibangun perang-perang tahun itu kekuasaan Allah. Lah mergane hadirnya hati dan paham itu bisa muncul akhirnya metu hibah wedi wahya utai hibah wedi kuwi apa ibaratun iku ibarah realisasi atau biasane an khaufin saking wedi. Wong kok duwe rasa takdim itu karena muncul dari rasa takut sing mansauhu muncule at-takdimu iku wedi lan ngagungno muncule khauf karena ada pengagungan ngakoni Allah itu kuasa mateni wong sak dumene sedang sak kutha sak provinsi 2 menit iso ngejur lek wong sak provinsi ajur iso kuwi kehebatane Allah. Lah akhire metu wedine aja meneh kok wong sitok ngene maten wong sitok
ngejur wong sak kutha sak provinsi iso hanya waktu 2 menit ngeremno wong mateni wong Aceh kan sak wis ngono ngono wong campur karo montor campur karo sapi campur karo tletong bareng sak wonge dadi larahan banyak masa 2 menit kuwi kagungane Allah akhire wong ngono akhire to wedi mergane muncule wedi kuwi atandimu ngeguna wal iso tegese ngeguna merasa mengagungkan Allah itulah kekuasaan Allah lha sapa sing iso ngalang-alang kadung terus candake roja mengharap arep-arep atau ma'ku toma bimasubati kelawan ganjarane Allah terus duwe sifat di arep-arep wong lamun punya harapan senajan dosaku akeh wong Allah iki Rahman Rahim aku ape tobat arep-arep ganjarane Allah wong Allah Rahman Rahim senajan aku ngene tapi Allah duwe Rahman Rahim lah akhire wong iso duwe roja duwe pengharapan duwe arep-arep senajan memblara salat ora tau kusuk tapi Allah kok nok kawitane anggere apa-apa kok bismillah nyebut asmane Allah sing Rahman Rahim terus wayuka bululan ngadepi ing rojak apa khaufu wedi min ikobi saking siksane Allah taala senajan dirojak yo sik duwe khauf yo duwe pengharapan yo duwe wedi tapi Allah itu punya siksa yang berat lamun aku terus ndelurung lakone elek mesti ada hukumannya kene yo kudu khauf yo kudu roja yo wong yo kudu duwe pengharapan yo kudu duwe wedi min ikobi saking siksane Allah bitaksiri sebab sembronone wong biyen maneh taksiri pepeko basa semena sembrono sembrane oleh nglakoni perintah sembrone oleh nglakoni larangan mergane wong kudu wedi wal khaya ulan utaisin sing ngurikan bar khaya barojak terus khaya isite salat urip wal khayal isin istis'aru iku ambreh ngrasa taksiri oleh sembrone wong isin kuwi muncul sebab mempunyai rasa duwe rasa dia sembrono nang Allah dhewe kan sembrono dan kon salat isih Bapa ana sing rena ana sing ora penting dilakoni. Wa tawahumulan nyipta dan ping lakoni dosa dan ping lakoni dosa neh ping lakoni dosa neh. Lah wong kudu duwe rasa ngono kuwi akhire duwe isin. Pirang-pirang lakon sing wajib ra tak lakoni tapi sing blarah marah dilakoni. Akhire wonge duwe isin. Wa amma asbabu hadil ma'ani anapun utawi sebab-sebab iki makna 6 sing diterangno iki hadil ma'ani sitatu iki 6 makna 6 iki sebab iki piye mulai kundur kolbi ati paham yang dibaca mengagungkan terus nganti isin fa'lam ruasiro perlu diketahui anna kudurol kolbi sak temene hadiriati sababu iku sebabe
Al-himmatu iku himmah. Ati kok iso hadir sebabnya apa? Sebabnya duwe sedo, punya cita-cita. Wong salat kare ra pengen kusuk mbok ngantek kowe ora iso. Lah sithik ati hudur ki wong kudu duwe himmah, duwe sedo, punya cita-cita. Fa inna setuhune qalbaka atinira. Sesungguhnya hatimu tabiun anut lihimmatika maring cita-citanira. Ati menurut cita-citane. Aneh wong kok pengen pinter kathek randu cita-cita belas. Ora duwe rasa moto, pengen belas. Lho pengen apal nang ora ngapal, ora duwe cita pengen apal. Ya ora ngarah, mergane hati itu mengikuti anut marang cita-citane. Mek kowe citane dhuwur ya atinem kowe ketut. Melok dicacake ya pengen ngapalno bar ngapalno iki neh. Bar Yasin terus Waqiah, bar Waqiah pengen surat dukun mare ngerjimat sunah maca kuwi. Bar dukun tok ngapalno neh Kahfi, mare duwe cita-cita. Akhire atine anut. Walayah duru mokora hadir apa ati illa kejaba fima ing dalem barang yuhim makitu yuhimuki cita-citanira. Hati tidak bisa hadir kecuali menurut karepe to cita-citane wong. Cita-citane ra duwe cara gampane karep ngulang nang sing dolar dikarep turu ae. Niki pengalaman. Akhire buta ya turu blas, bar ya bar. Mari ra duwe cita-cita. Dene hati itu mengikuti cita-cita. Aneh wong gak ora pengen kusuk, ngantek tuwek ya ora iso kusuk. Mergane kudu duwe karep. Wa mahma semangsane semangsa-mangsa sira amrun apa perkara andurun iku andurun iku teka amrun apa perkara andurun iku teka alqalbu apa ati fil lemah saamaka karep apa ati abau utawa ora karek atine wonge duwe to ora duwe karep to ora kadhe ra dikarep pengen apal yo ngantek yo ora ngarep apa bergana awak dhewe mari mengira duwe cita-cita pengen ngantek tuwek ini ora apal padahal anggere mah diwaca jenenge surat Kahfi tapi ora duwe karep mengapal jangan ngantek tuwek ya ora apal. Bahwa mongko utawi ati majbulun iku dadi watak ya ati ala dalika antese mengkono ati akhire dadi watak wa musakharun dadi menundukkan kesemenduan fihi ing dalem ati akhire tergantung atine wong dikarep to ora pengen karep iso ya to iso bocah kadang ora pengen diulangi kok kitab ngebuka to ora candaya nang ora pengen ora pengen iso ora duwe akhire yo bar sekolah yo padha wae ra sekolah padahal wis kelas 6 tak kok iya Allah sing waca kene ngopo ora pengen iso belas ora atine ra karep lah ngono kowe kok pe kuliah gak ngentekno duwe Pak Amah are atine ra melo ra dikarep yo ketoke tok kuliah nunggu kuliah bar kowe bar walqol ditandai walqol bulan utawi ati idza tatkalane lam ora
yahdur hadir ya ati bisolati ing dalam salat hati jika tidak hadir dalam salat maran duwe karep lam yakun mongko ora ana apa ati mutaatilan iku angin apa melayang bal balik jailan iku ya melayang nek penak fima ing dalam barang apa alhimatu iku himah tejo dene kudu duwe handiri ati aja nganti atine melayang marang di cita-cita fima dalam barang himatu iku himah cita-cita pam masrufatu moko diengokake ilahi maring ma min umuri dunya saking perkara dunya marenderan dikarep akhire ati itu dicondongkan di melayang-melayang min umuri dunya saking urusan dunya marenderan dikarep umpamane dikarep duwe mare hati kan cilik tapi amat apa menggo ya lamun dikarep dindekno neh lho aku ngadep nang Allah ki sifate nanggone sifat 30 Allah alimun kate Allah kuwi basirun mengetahui wae duwe cita-cita dikarep Allah itu mengetahui apa yang saya baca, apa yang aku lakukan. Laku pembelarah balik neh, marai duwe karep kusuk. Akhirnya iso balik meneh senajan hatina melayang iso digendhek neh. Ora iso ucul, ora iso pedhot cara layangan. Balik meneh. Mergane wong iku kudu iman di Islam di ihsan. Cara layangan tali goce. Tali goce sing akeh ya telu kuwi iman, Islam, ihsan. Kathik raneng nggo loro tok ya layangan ora iso miber. Nggo taleni sitopone sitok. Regane wong iki kudu duwe ngilmu. Iki wis diterangno. Wal qalbu lan utawi ati wis ya. Candake min umuri dunya akhirnya melayang-layang dalam urusan dunia. Falahilata muka orano doyo, orano reko, walaila jalan orano nambani, lihduril kopi maring handiri ati, illa kejobo bisor fil himah lawan ngengokno himah sejo cita-cita ila sholati maring sholat kudu balik nah mari wong kadang ya melayu melayang tapi atine terus lamun duwe karep aku ngadep nang Allah itu samiun mendengar basirun mengetahui apa yang aku lakukan akhire wal himmatulan utai karep sejo latan soribu ora ketut ora ketut ilahi maring melayang hati malam yatabayan selagi ini ora pertelo tidak jelas anal kolba setu apa setune ati almatluba kang disuprih manutun iku digantungake biha kelawan ati biha kelan salat lamun wong atine digantungno salat iso meneh kene wong ndang ra mesti kadang rono mantepe ati la haulane mengke wong biasa iso dadi tingkate iso dadi kaya wali langsung gerak-geriknya merasa dilihat oleh Allah
akhire wong sing paran Allah dedikasi waline Allah kuwi berkemergan cek ana kadang-kadang latifah sifat ucapan sing ketoke biasa tapi ndadekno wong iso keparak nang Allah iso ndadekno ninggal lakon sing elek wis sebab ucapan regane wong iki kudu diwiridan kudu terus akhire engko mesti ana hasile apa jenenge tanduran ya didangir ya disiram ketoke kok engko ya mesti tuwa apike metu lakone kudu diterusno ora nggo mek timbang orang akhire ya timbang ora iso muncul hasile wadhalika utamangkono wa utaima iku al iman wa tasdiqulan benderake bi annal akhirata setuhune akhirat iku khairun luweh apik wa abqalan luweh suwe wis tetep wong duwe iman sak temene akhirat sing wis dijanjikno Allah kuwi luweh apik luweh tetep luweh sak lawase dunyae paling suwe kan 70 80 90 paling suwe tapi akhirat kuwi sak lawase lah kuwi muncul sebab iman duwe keyakinan padahal ya gelem diwaca wal akhiratu khairul laka minal ula akhirat itu lebih baik daripada dunia iki dunia saya pegel ran akhirat rana pegel rana ngising rana nguyah rana pegel rana loro akhirat tapi nek swarga lah carane mengharapkan itu wa anas sholata lan sedune salat iku wasilatun dadi lantaran ilaiha maring akhirat dan salat itu merupakan sarana menghasilkan akhirat sing wal akhiratu khairul laka minal ula wal akhiru khairu wa abqa sing sak lawase raneng bare tapi ngono iki kadang ya lali lha seteling nalika salat nek salat kuwi dadi wasilah ngakoni nek akhirate luwih apik luwih suwe nek donya ki ya pegel turu terus ya pegel nek donya piye-piye tetep pegel nek akhirat ora neng pegel ya ora neng lara ya ora neng blenger nek akhirat kathik luwih apik kene maca hadis bab akhirat bab swarga iki masa wong iki kae kekuatan ping 100 nek donya kok sak piring sampeyan akhirat iki 100 piring sak manganan tapi kae kekuatan 100 ping 100 masa mergane wal akhiratu khairu wa abqa lah kuwi muncul salat sebagai sarana untuk mendapatkan akhirat. Seakai wa ana takdim tandae wa amat tapahumi iki lagi apa sing terangno kudurul qalbi ayake lagi tapahum takdim urung lagi tandai tapahum 6 wis wallahu alam bisawab ana rabbika rabbil izzati amma yasifun assalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillah